Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Amin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Makmun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Haji Mustalah ugi dumateng Al Ustadz Syamsul ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah pamiritan ingkang boten waget kula sebatas makarimipun saestu boten ngira-ngira ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Balapulang. Wabila khos kepada Bapak Camat ingkang kawula hormati nuninjing ingkang kawula muliakan, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Daramil atau yang mewakili. Wabila khos kepada panjenenganipun Bapak Letu CZI Bapak Suparwan ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula hormati ingkang kula muliakan. Wabila khos dumateng Bapak TNI dari Danki Kompi A yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabila khos kepada seluruh keluarga besar aparatur pemerintah desa Pamiritan. Wabila khos kepada Bapak Muhajir selaku kepala desa Pamiritan beserta ketua tim penggerak PKK desa Pamiritan beserta perangkatnya, Bapak Sedis, Bapak Kadus, Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing pamiritan ingkang kula hormati nuninjing ingkang kula muliakan. Mugi-mugi berkah pangkat menjadikan maslahat lan nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhus kepada sahibul hajat sing pan bayari aku. Panjenenganipun Bapak Heri Setiawan saha Ibu Dini Ratnasari. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat seluruh panitia ingkang derek berjuang dinten menika. Mudah-mudahan Bapak Heri Setiawan, Ibu Dini Ratnasari dipun dadosaken keluarga ingkang ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diberikan sehat panjang umur yang manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah, diberikan dzurriyyah salih solihah semrambah kepada kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos kepada pinangantin khitan adik kula panjenenganipun Ananda Atsal Albara yang telah dikhitani kala wingi tanggal 2 Juni 2023. Selamat menempuh bentuk yang baru. Mudah-mudahan adik kula Ananda Atsal karena sudah dikhitani dados lari ingkang saleh, lari ingkang qurrat ayun, lari ingkang miguna mugi agama nusa bangsa. Amin Allahumma. Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Pamiritan. Wabila khos kepada Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor dan keluarga besar pimpinan grup Hadrah Yonif 2 Yon Sipur Kompi A dari Selawi
sesarengan banser ugi ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyaken keluarga besar Bapak Heri Setiawan, keluarga besar Ibu Dini Ratnasari, para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, setetek bengeke teng pedangan ingkang tansah kula banggaken, dan seluruh keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna, rekan-rekan ikatan remaja-remaja Masjid Musola, dan sedaya ingkang hadir wonten mriki yang berdiri jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah ngliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi khirah semangat ibadah. Allahumma santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randai galuli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki, enggal tindak haji. Allahumma. Pak Banser nyun bantuan, Pak Ustadz dipun paringi margi. Pak Banser nyun bantuan. Ya, alhamdulillah hari ini Banser ketinggal nyambut gawe temenanan karena ngrewangi para masyayikh ingkang derek hadir wonten pengajian dan menika. Sugeng rawuh para rama kiai wonten dalemipun Bapak Heri Setiawan, Ibu Dini Ratnasari, wonten acara khitanipun Ananda Asal Albara. Sedaya para utamu undangan, Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada satu ungkapan, as-sawab qadru ta'ab, besarnya pahala tergantung dari tingkat kesulitan antuk yang ibadah. Jenengan tumplek-plek rawuh wonten mriki jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis. Wis kondangan. Alhamdulillah. Sebelah kiri assalamualaikum. Sampai pojok sana halo, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack boten? Ora keduman snack? Pak Heri karo Budini njaluk ngapura Bu. Nek Pak Heri karo Budini gawe snack 7.250 setengah, ya hajatane ora bati. Dados jenengan rawuh wonten mriki kepanasan ikhlas, enggak keduman senek ikhlas, sing dleweran keringete nganti mblobor celake. Mudah-mudahan dadi melu mblobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Hari ini pengajian dalam rangka banner digulung. Nun sewu sanget Pak pengatur sound system. Anja Pak pengatur sound system, cobi suara ehone dihilangkan, nggih. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek juga, nggih Pak, nggih. Niki sing penting suarane cetha mawon. Soale niki kita di tengah pemukiman, lajeng padat penduduk, dados niki mboten usah ngagem echo. Jangan pakai efek juga, apalagi efek samping. Ngeten niki malah jelas asli suarane mumpuni, betul. Kesepakatan karena niki kan ora keduman snack. Kula niki wonge ora tegaan Bu, dados ngajine mboten usah suwe-suwe. Sebentar, jenengan ki melu protes, melu mbayari ora? Oh, melu kondangan. Dadi aku judulnya Kiai Sumbangan. Ya moga-moga sing barokah Allahumma. Ngajinya mau sebentar apa lama? Sedelat napa sing suwe? Sekedap napa dangu? Nantang perkara. Ukurane dangu nanggone pamiritan berapa jam? Berapa? Kula munggah jam loro lebih 10 menit. Tadi make mandap jam pinten? Jam kansal. Tadi ngajine 3 jam. Sik nyontek takon karo Pak Kiai.
Ngapunten Kiai nun sewu, wonten pamiritan, wonten Kiai ceramah sampai 3 jam. Aja dadi tukang kompor sampean Bu. Mbak Kiai nembe senyum tok be jujur. Pak Lurah, mana Pak Lurah? Oh, Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah, kula nyuwun pembelaan niki Pak Lurah. Teng pamiritan wonten Kiai ceramah 3 jam. Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Senyuman tetep belani wargane. Dijawab anak ketara ngapusi mumpuni, dijawab ora mbok ngesuk ora dipilih maning. Bagaimana Pak Heri sing arepan bayari nyong? Ngajine niki nyuwune 3 jam. Kuat Pak Heri. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak ngapa. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, betul manfaat, betul barokah, ugi nambahin maslahah. Amin Allahumma. Ngajine kayak lagi piknik tamasya, nangis sarwit pelem, kipasan dewek, tuku jajan dewek. Ikhlas nggih, ikhlas nggih. Bapak Heri seorang TNI, ibunya istrinya ngeniku seorang bidan. Gajine ora sepiraha. Ih temenan. Oh kok masa? Niki dasare teng kitab I'anatul Thalibin, jusnya juz 2, bahwa dijelaskan afdolul mukasabi az-zura'atu, utama-utamane penggawean adalah seorang petani. Niki ngendikane Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi sendiri seorang pedagang, tapi orang ngiloni pegaweane piyambake. Ternyata Kanjeng Nabi mengatakan utama-utamane penggawean. Pertama, seorang petani. Yang kedua, seorang pedagang. Yang ketiga, tukang ahli profesi. Dan yang keempatnya, abdi negara. Pak Letu, Pak Lurah, Pak Secam, tentara, niku abdi negara. Malah justru penggaweane nomor 4, kalah karo petani malah nomor 1. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Sangar apa sangar? Bangga apa bangga? Bangga. Pak Lurah nomor 4, petani nomor 1 Bu. Dalam mulane dirungokna nang kitab I'anatul Thalibin. Pegawaian nomor 1 petani, nomor 2 pedagang, nomor 3 tukang ahli profesi, nomor 4 tukang abdi negara. Berarti tukang kayu nomor 3. Pak Sarmin puas. Dadi tukang kayu pe sombong nemen. Memang sing utama niku seorang petani. Sebab nopo? Sak nandur-nandure petani iku ndadekna sedekah. Contoh, petani nandur pari, parine dipangan tikus, berarti petanine sedekah karo tikus. Nandur pari keserang wereng, berarti petanine sedekah karo. Nandur pari, parine dipangan manuk, berarti petanine sedekah karo. Pancen petani hari ini nggak diminati. Sebab napa? Pupuke larang, betul? Hasilnya ora sepiraha, leres. Payune murah, betul? Maka di Amerika Serikat wingi nembe ono petani pada demo. Gone demo sebab pemerintah katanya memberikan kebijakan, nyatane malah justru memahalkan regane pupuk. Akhirnya petani pada protes demo. Apa kata petani Amerika Serikat? No farmers, not a country. Ke bahasa asli Cilacap.
No farmers, kalau nggak ada petani, not a country, maka tidak ada satu negara. Bukti nyata, tentara ning ganteng-ganteng bisa ngadeg, ganteng bisa nggak, bisa nggak. Bisa nih kuat mergamangan, mergama nek ora mangan sekaya ra kuat, sing gawe sega sing nandur seorang petani jenengan salat bisa ngadeg jejeg mergamangan segane sekang petani sampai panjenengan rawuh temriki kuat ya mergamangan nganti Pak Presiden bisa mimpin seluruh Indonesia kuat pun sebab mangan, berarti petani sodako karo presi. Tepuk tangan dulu dong. Syukur rawuh Pak Kapolsek, semoga alhamdulillah Bapak AKP, tereng AKP itu Pak Ibtu Heri, semoga alhamdulillah baloknya masih 2 Pak, nanti kondur dari sini baloknya 3 ya, Cilacap alhamdulillah kata balok juga Pak Kapolsek. Monggo syukur rawuh alhamdulillah Pak Kapolsek rawuh Pak Letu CZ I. Kalau ke TNI niki kula ra dikirang paham ana letu CZ I. CZI. Ya Allah nderek seneng niki Banser campur tentara nggih. Anu badhe ngunjuk-ngunjuk mawon mboten napa-napa Mas. Pan ngunjuk ora sida-sida ya Allah nderek seneng. Mangke niki pas kula niki ngaji dugi mriki langsung diwarai karo Pak Heri. Iya, Pak Banser, Pak TNI bisa sambil duduk lagi di depan saya sini nggak apa-apa Mas. Nggih Mas tentara alhamdulillah. Tentara nih si nom-nom lesi kayak pentol rekcos ya Bu ya. Tentara nek esi bujangan kayak si kayak pentol rekcos Bu. Sikile cilik, perutnya sispek, sirai botak gondol lireng. Tapi niki bukan lagi body shaming loh, namanya abdi negara ya kudu senang tirakat, abdi negara ya kudu senang puasa. Loh niku celurite mantep banget. Dari tadi pas ngiringi kula karo Banser Pak tentara nembang, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Lagu aslinya begitu, betul Pak Tentara? Betul Pak Tentara? Pak Tentara saking senengnya senyum karo ngendika Sabta Marga. 1. Kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. 4. Ingin tahu lanjutannya Pak Provos? Undang saya di markas Anda. Sebentar Mas, buka dulu dadanya. Sebelah kiri, kiri. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Pantesan tentarane gering-gering nemen.
ketawa aja Mas, nggak apa-apa. Bu, anak-anak kita yang kelak cita-citanya jadi TNI, jadi polisi, yang terpenting dipundasari bab agama terlebih dahulu. Cocok? Setuju? Santri khotam 6 juz maka masuk ke akademi kepolisian gratis tanpa syarat. Tepuk tangan dulu dong. Betul Pak Kapolsek? Saya malah curiga sama Kapolsek bala pulang. Jangan-jangan beliau jadi Kapolsek gara-gara khotam 6 juz setengah. Lanjut malih nggih. Sugeng rawuh lan sepindah malih kula nyuwun ageng pamunten mewakili Pak Heri. Kami Pak Heri, Ibu Dini, sak keluargi sudah menyiapkan segala sesuatunya. Tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas. Jangankan snack, jenengan arep ndokok bokonge jenengan mon bingung arep nang endi. Nggih to? Nggih to? Dados saling ikhlas lan memaklumi nggih. Kula saestunya ageng pamunten, mugi-mugi panjenenganipun ikhlas rawuh wonten mriki dadosaken wasilah tambahin tali silaturahim. Allahumma. Allahumma. Apapun profesinya, orang tua menyekolahkan anak, meragati anak nang pesantren, dia arep-arep gedene, tiang sepuh gak ngarep-arep derajat pangkate, gak ngarep-arep banda dunyane. Sebab nopo Pak Heri, Ibu Dini, kita orang tua paham, wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Leres? Maka sampai detik hari ini keluarga kita sing pun sedo pun wafat meninggal dunia, jasad-jasad nang alam kubur, walaupun jasadnya mati tapi tiap dina arwahe ndonga. Apa dongane wong nang alam kubur? Cari kitab Tanwirul Qulub, setiap arwah nang alam kubur ndonga. Dongane Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Tiap dinten ruh nang alam kubur dongane ngaten. Jare kitab Tanwirul Qulub, ruh antuke ndonga Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, wong-wong sing pada rajin ibadah. Lah kok malah zaman seniki anak bae anak ziarah maring kuburane wong tuane malah takon nomor togel. Mbah, nomornya pira mbah? Saya nggak habis fikri. Mikir. Serius Bu, tadi kebablasan. Itu di luar Nurul. Ya nalar. Maka kenapa Pak Heri, Ibu Dini wontenaken pengajian semeriah ini bukan lagi golek pengalaman, dudu lagi sombong, dudu lagi pamer bisa mampu ngundang mumpuni. Tapi Pak Heri wontenaken pengajian ini beliau paham Bu, kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo, cari kitab Sarah Sulam Taufik, nek wong tua meninggal kok tesih ninggalaken utang janji, utang duit. Yang kedua, tesih ninggalaken wasiat atau nazar. Dan ketiga, wong tua nembien pernah sugih tapi durung lunga haji, maka warisane durung bisa dibagi. Utu nyong sing ngomong, nyong mau nyampe natok. Iku nang Sarah Sulam Taufik, lembut nanging pedes, pedes binti tandes. Tak we ngerti sebelah kanan ya Bu, yang melasnya untuk pindah malih sebelah kanan. Assalamualaikum. Kalau ada orang tua meninggal dunia, nek ana wong tua sedo kok ninggal utang janji, utang duit. Yang kedua, ninggal wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi durung lunga haji, kok ahli warisnya meksa warisane kon dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Kenapa kulo ngomong begini? Kulo anak jenengan anak,
Anak-anak zaman sakniki hanya taunya dan mengerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Ana wong kene kae kowe. Sampai-sampai hanya gara-gara warisan karo sedulur kandung ora pada takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan nganti tahunan dah kepapasan nang dalan pada plengos-plengosan. Ana wong kene kae kowe. Ana wong kene kae kowe. Mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentukane? Mulane ana nang kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan. Dijelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Ahli waris sing soale saiki akeh ahli waris ora waras. Dalam ora saya ikut campur. Melu bayar ya ora. Carane ora waras ke cara kene apa? Gemblung. Ahli waris ora waras. Kepripun niku? Maaf nun sewu. Hanya geleme mung nampa warisan, tapi sing sedok ninggalna utang ora gelem tanggung jawab. Ahli waris ora waras. Kenapa terkadang ana wong tua mati sedok kok ninggalna utang? Maaf Bu, terkadang wong tua panembung utang karo anake ora kepenak. Panjaluk duit karo anake mbok diploroki nang anak mantu. Anak butuh akeh akhire utange karo tanggane, utange karo kerabat, utange karo sedulur. Kenapa orang nembung karo anake dewek? Karena khawatir mbok ngerusuhi keluargane anak, mbok ngerusuhi usahane anak. Maka ciri-ciri anak sing soleh solihah, ahli waris sing waras, pertama kerso nyambung silaturahimnya orang tua. Yang kedua kerso nyarutangi utang-utang tanggungan tiang sepuh. Dan yang ketiga bocah soleh solehah jarine Qatrul Ghais adalah mau melanjutkan amal soleh orang tuanya. Maka tanggung jawab orang tua ya susah, anak pun tanggung jawabnya ya gede. Mulane maaf nun sewu, jenenge tiang sepuh jangankan harta benda, jangankan namanya seorang memberi nama anak, tanggung jawab dititipi anak niku gedene luar biasa. Mula ontan seorang randa kuatnya luar biasa. Gawa gas LPG kuat, dadani gendeng bocor kecil, gawa beras sekarung rosa, menepi kelapa bisa nganti kesambrem bledek besi urip. Kuwi randa. Wong seorang ibu esin duwe bojo, tapi demi anak-anaknya ya Allah, seorang ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan ingkang betul-betul sibuk ngungkuli presiden, cerdas ngungkuli insinyur. Sebab arane ibu rumah tangga kawit isuk nganti isuk maning, dina-dina isine gawean tok. Tak ulang. Wong wadon kawit isuk nganti isuk maning, dina-dina isine gawean. Aja gugupen. Tekan ngisor durung tak tok. Kawit isuk nganti isuk maning dina-dina gawean ya Allah. Sampai arane wong wadon kawit lebar subuh rika-rika tumang ngopeni bocah asa sampai gerata ngumbai pakaian bocah sekolah. Barang kesel saya begini gelem melumah. Wis kaya iku apa maning lagi duwe anak. Menurut seorang ibu disilet kerasane ora lara. Babaran pun menurut seorang ibu rumah tangga ora kerasa lara.
cerita wong mati kudu nyicipi mati dingin. Ya masa cerita babaran kudu nyicipi meteng. Kaya wis tahu. Kinyo lagi belani sampean. Ora kena dijak kompromi nemen. Menurut seorang ibu disilet ora kerasa lara, babaran taruhane nyawa menurut seorang ibu ora kerasa lara. Karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang anake, dipeloroki nang anake, rasa sakitnya luar biasa. Kue maksudnya nyong betul. Assalamualaikum. Bu, arane seorang ibu nek nganti disentak nang anake, kowe kaya dina arep kiamat rasane. Langit arep runtuh. Gondok-gondok gedene seklapan nang telak ngene iki. Wong diperintah tuku lombok pe mendelik-mendelik. Nak, mana ring warung tuku lombok? Bocah samaur nambah perintah maning. Mau tuku terasi sikitu lombok. Perintah tadi siji. Dela-dela perintah. Anak bocah kene kayak gue. Beten bocah kene soleh kabeh. Kok dadi perintah tuku lombok pe mendelik nambah perintah maning. Mamane kaget. Ya Allah, ya Rahman. Ya anak jeneng model kayak gini man ya Allah. Arang rumang sari kowe kene dadi anak. Hangang wulan 10 dina. Macing pendusul lang jero weteng. Apa maning waktu lagi metenge kowe ngidam jaluke macem-macem. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Tengah wengi jaluke kelapa nom. Isuk-isuk jajane pentol. Barang lahir modelnya kayak kowe ya Allah. Nek si pantes tak lebok namaning kowe bocah. Apa maning metenge kowe bulane tua. Turu miring ora kepenak. Tiga melumah pegak kemurep ora dadi. Langgar meteng tua turu karo kemurep ya kasure kudu dipolongin dingin. Apa kemikir tekan samono ya ora ya. Apa maning lagi babarane kowe ngedene taruhane nyawa. Keringet air mata nyampur dadi siji malah bapakmu nggone takon wis metu apa durung. Metu apa durung kowe metune angel. Anu ndase gegeden. Maka seorang ibu ngurmati anak arep orang arep derajate anak, orang arep sugih anak. Nanging ternyata sing wis mati esih ndonga, sing esih urip pun ndonga. Bedane Bu, kita yang masih hidup ketika berdoa, yang pertama masih ada kesempatan diijabah. Yang kedua, setiap berdoa kita entuk ganjaran. Kowe wong esih urip nek donga oleh ganjaran saking ngarsane Allah dan ada kesempatan diijabah. Tapi nek wong wis sedo mati walaupun tiap dina donga nganti ewonan nganti atusan ewu tetep antuken donga ada kesempatan untuk nggih niki bukan lagi banser TNI lagi nggusur nggih Bu nggih, bukan sedang penggusuran. Tapi ternyata sing wingking niku sebentar ngisor wit jambu ya Allah nggone ngaji nganti menek wit jambu barangan Pak ya Allah. Geng kabeh kepengin meriksani mumpuni ya Allah ya begini alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Nggone guyu kaya ora terima nemen. Non sewu yang belakang kami harap jangan dorong-dorong meleh nggih Pak nggih. Sale ibu-ibu sedaya niki teng ngajeng pun kekunci sampun lungguh sedanten. Nek dorong malah akhirnya njur kata sing keinjak-injak. Pak TNI dari keluarga besar saking grup Ion 21
Yon Sipur mulai nulis antara loro karo Z ke kembar dadi nyong mumet. Yon Sipur saking keluarga besar TNI Yon Sipur, baik saking dan Ki Kompi 4 matur nuwun sangat pun ngrewangi Pak Banser pengajian dinten menika. Alhamdulillah niki kersane saged ngajine legawa, ikhlas dan tertata shalawatan rumin nggih Bu nggih. Kersane grup rebana saking Yon Sipur bisa nderek ngiringi shalawatan. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam dah Muhammad wa Abu Bakar Siddiq, khairu siddiqi siddiq sayyidil khulafa, narju min fadlil maula an'im lana bi shifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam dah Muhammad Umar ibn al-Khattabi, mubashiran bil jannah wa bil adli syahira, narju min fadlil maula aslih bihi halana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam dah Muhammad Utsman ibn al-Affani, kanzal haya wal iman wal mushtaka du'afa, narju min fadlil maula iqdi hawa ijana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam dah Muhammad Kirman Ali Haidara, kanzal haya wal iman wal mushtaka du'afa, narju min fadlil maula farij bihi hamana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa saking Yon Sipur Selawi Tegal, Pak Banser terima kasih
telah derek mengatur jalannya pengajian hari ini. Saestu ibu-ibu sedaya ingkang kepanasan, fa insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Tambah sehat walafiat, dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat. Amin Allahumma. Niki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Estu ibune kuat sampai jam 5 sore kuat? Bapaknya sanggup? Oh, bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki karena saking yon sipur sangat semangat, saya sawer dulu kersane tambah semangat. Monggo Mas saweran kangge yon sipur. Isin tapi tetap ditampani. Giliran apa saweran gue nampani banter. Kulo seneng nyawer santri. Niki tentara juga santri nggih? Alhamdulillah santri tapi mandan tua setitik. Kulo seneng nyawer santri lah ketimbang nyawer biduan. Alhamdulillah saniki kata biduan wis ngagem jilbab, moga-moga diparingi istiqomah. Tapi rata-rata biduan kan bajune seronok, bajune pada kurang bahan. Masa ndek Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna, ndek wudel disoki celobong udara, nganggo rok mini rok pacet mablekan buri nyerempet silit buri blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis kaya kowe konggone numpak motor metatak. Kan tadi SMS maaf silite meletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Saniki buah nang pasar kan pada kelambenan, apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah blimbing. Aku manjing maring gone pamiritan, aku weruh ana cecek pada jaketan. Berarti ceceke pamiritan, ceceke wong beriman, senang muslimatan, dadi ngerti syariat, ngerti aturan. Alhamdulillah. Nang pamiritan cecek be pada jaketan, nang apa ceceke wong wadon ora dibrongsong. Mulane bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Arane tiang sepuh mragati anak nyekolah anak, nah orang arep-arep bandane, sing diarep-arep dongane bocah soleh solehah. Ning kepimen anak pandongakna wong tua, nek putra putri mboten sami ngaji. Mulane niki lah kenapa Pak Heri walaupun beliau seorang TNI, istrinya seorang bidan, tetap menekankan putra putrine kon pada seneng ngaos karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki hati-hati siji badhe ngaji. Sing sepuh aja basa karo sing enom. Kan kudune malah sing enom, basa karo sing sepuh. Betul? Lah kan tata caranya begitu. Sing enom ngormati sing sepuh. Sing sepuh bisa ngerangkul sing enom. Itu namanya muqtadul hal. Kula ulang muqtadul hal. Tulis. Ngastop buku napa mboten? Kebiasaan. Sebelah mriki. Assalamualaikum. Ngastop buku mboten? Ya wis ora apa-apa. Bapane ngastop buku mboten? Mboten, beto pulpen mboten? Kinyong takon temenanan. Ulangi, bapane ngastop buku? Mboten, beto pulpen? Beto? Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Pundi pulpene? Dalam kejagongan.
Nek kayak iki pikirane nyong ora nyandak. Yang nggak bawa buku pulpen ndak masalah. Kula mboten nonton niatan mucal, mboten nonton niatan tausiah, tapi niat kita eling kenelingan. Nggih Bu nggih? Ada disebut muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, kenapa mumpuni ceramah diparingi kursi sofa padahal ora tek jagongi? Karena sing nom-nom sing tua-tua pada nangisor, masa aku malah jagong nang dhuwur dadi ora tek jagongi. Tapi niki arane muqtadul hal. Kursine kayune kayu jati, sofane empuk dijagongi, dan ternyata sapa bae sing jagung nang kene ya nyaman. Maksude Pak Heri maringi kursi sofa mumpuni jagong nyaman, ngajine enak, dadi ngajine suwe. Politik niki. Tapi Bu, sak nyaman-nyamane kursi sofa dilenggahi, menungsa lenggah nang kursi sofa nyaman. Tapi giliran kewan arane cacing sing kon jagong nang kursi. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Cepet mati wong tunggon-gonane. Namanya nggak muqtadul hal. Meja niki. Jane iki meja ya luar biasa Bu, wis disiapna nggo mumpuni nggo ada wedang. Tapi ngapurane ya ki ya, sesugi-sugi Pak Heri mampu ngundang mumpuni, taplak beran duwe ya. Alasan kelalen nyamuk krungu Budini Delina karo bidan sing liyane. Budini ke anu mejane mumpuni durung ditaplaki. Lah kok Budini nggone njawab kaya lah ora usah taplak-taplakan kadar bocah iki kuwi. Gak masalah guyonan Budini. Iki meja diciptane ku nggo wadah wedang, nggo wadah panganan. Betul? Sah-sah saja. Arane gelas disuk nang ngisor. Kula ulang. Bisa ya mapen gedoprok nang kono maning. Ya ora apa-apa tujune ganteng sampean. Dalam ora apa-apa, tapi angger tak pikir ya kan Pak tentara sangune blati ya Bu ya. Blati ngertos? Pisau blati. Aku lagi mikir ya mek nyong dadi bojone tentara mbasanu dina-dina timpani blati gitu. Nggih mboten nggih Pak tentara nun sewu alhamdulillah. Ini semangat nggih Pak tentara. Niki lagi serius bahas apa ya? Ya taplak. Arane meja nggo wadah banyu, nggo wadah wedang, nggo wadah daharan, betul? Ya bisa arane ana meja tapi gelasnya disuk nang ngandhap, bisa. Tapi enggak muqtadul hal. Enggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Mengko gelasnya nek didokok ngandhap, mestine bisa kesempar wutah, malah mubazir sia-sia. Contoh malih jilbab, saamban-ambane jilbab ya panggonane nang sirah, nang mustaka, bisa nggo sarungan. Tapi nek nggo sarungan kuwatire mbok nganti manuke mabur sekandang-kandange. Loh, itu namanya enggak muqtadul hal. Contoh malih, anake tukang tandur, mriki mboten nonton tukang tandur nggih? Kathah. Batire nyong Bu. Mamane kula nggih tukang tandur. Maaf niki nggih gambaran. Tukang tandur ngucap karo putrane, "Nok, sesuk aja ngundang mamakmu ge, mamane undangan ibumu ge Kanjeng Bunda Ratu." Lah kok ha. Sik nyontek takon karo sebelah kanan. Assalamualaikum. Tukang tandur diundang bunda, apa ora oleh? Apa ora oleh? Oleh jare sapa ora pantes. Dalilnya hak asasi manusia.
Setiap manusia punya hak yang sama. Apa cuma hanya seorang bidan nuli diundang bunda? Apa hanya cuma bulurah yang boleh dipanggil bunda? Tukang tandur boleh dipanggil bunda? Loh, maaf loh, niki nek jenengan pakai dalil enggak pantas. Jenengan niki kena dalil hak asasi manusia. Alasane tukang tandur ngucap, kenapa aku mewajibkan anakku ngundang ibu niki Kanjeng Bunda Ratu? Sekedap, nggih. Memang sodakonya Pak Heri dinten menika setiap pedagang bisa kerja nyambut gawe. Tapi nun sewu sanget niki hormati perjuangan Banser dan TNI yang telah merapikan pengajian hari ini. Jenengan boleh sadean tapi di luar saking kerumunan ibu-ibu nggih. Soalnya ibu-ibu yang belakang protes ngapunten. Soalnya mangke niki Delina malah nantang malah kok iki sengaja. Monggo silakan sinten mawon saged bolet Maisyah. Monggo kerja nyambut gawe dagang ya kerja. Cuma tolong hormati seketik persiapan dari keluarga besar Bapak Heri. Mawon mangke niki Mas tentara lagi nganti ireng nemen ya Allah. Ngurusi kepanasan karena nganti keringetan deleweran. Ya Allah ya deleweran keringetnya pada Mas. Pada keringetan deleweran tapi beda bayarannya. Guyonan Mas tentara ya Allah dadi nelangsa gila nggih dados sewu nggih Pak nun sewu sangat niki para pedagang nggih dados nun sewu karena ibu-ibu sing teng wingking protes niki mboten saged mriksani merongose mumpuni. Mangga lanjut malih nggih. Tukang tandur bapane diundang Dedi Papa godong ged. Apa nggak boleh? Tukang tandur diundang Dedi apa nggak boleh? Boleh, sah-sah saja. Yang penting muktadul hal. Napa niku muktadul hal? Nek pancen bapane diundang Dedi kan minimal mangane spaghetti. Lah iya. Dipanggilnya saja Dedi kon mangane gaplek. Diundangnya mawon Bunda Kanjeng Bunda Ratu Mamski. Oh mamane bindang Mamski kon mangane urab. Ya muktadul hal dong. Diundangnya mon Kanjeng Bunda Ratu, bapaknya diundang Dedi, minimal nganter sekolah putane yang nganggo pajero. HP-ne sing bodreke telu. Lah itu muktadul hal. Oh dipanggilnya Dedi, dipanggilnya aja Mamski. Berarti kudu muktadul hal. Ya maaf nun sewu sangat. Tapi nggak ada salahnya seorang punya jabatan ngajaraken tawaduk karo putra putrine. Pak Lurah ngucap, ya ora usah ngundang ayah, ora usah ngundang Dedi, undang bae bapak. Pada iki bapakmu lurah pamiritan tetep ngundang bapak ya no. Putane praktek Pak Bu dalem badhe pangkat sekolah nyun tambahing pangestu mugi-mugi dalem gene sekolah dipun paring ilmu ingkang manfaat. Dipirengaken adem mboten? Adem mboten? Ana sing ngomong lah dasare wong Tegal ben dadakan inggih ya ora biasa bahasa dangkik kayak gue. Apakah basa alus, apakah basa kromo adalah satu hal yang berlebihan? Mboten. Tukang tandur juga boleh mengajarkan basa kromo kali putane. Oke, Indonesia ada 720 bahasa. Cilacap kali Tegal pun bahasanya pun benten. Jenengan mau pakai bahasa Indonesia mendidik anak boleh, itu hak orang tua. Parentingnya orang tua masing-masing kali putra putrine boleh ngangge bahasa Indonesia. Yang terpenting anak-anak diparingi pirsa. Sayyidina Ali karramallahu wajah mengatakan saapik-apike warisan adalah pertama ilmu pengetahuan, yang kedua al-hilmu. Napa niku al-hilmu?
Al-hilmu niku arif bijaksana. Nek wong tuane wis biasa lemah lembut, andap asor, minimal bahasane ora kasar lah Bu. Maka insya Allah menciptakan anak-anak ingkang sae. Mawon kadang-kadang wis dididik sae nang omah kembulane kasar-kasar. Betul. Karena pendidikan itu bisa dipengaruhi kali keluarga, lingkungan, bahkan teman-teman sekolahnya. Nanging niki sing kula maksud, bocah ngaji karo orang ngaji kuwi beda, lengah ya lengah, banyu ya banyu. Bahasa aluse lisah yo lisah, toya nggih toya. Zaman seniki soranana bocah ngerti lisah kuwi apa? Kon tuku lisah malah baline uli gendis. Larit zaman seniki pun boten nonton sing saged basa alus Bu. Bahasane kasar kabeh. Enggak masalah, monggo. Tapi tabloid tahun 90 menyatakan bahwa bahasa Jawa yang sampai hari ini masih baik dan benar dari dua organisasi. Pertama, dari bahasa keraton, yang kedua bahasa pondok pesantren. Kalau wong keraton ningrat memper, wong keluarga ningrat darah biru, bahasanya halus niku maklum karena ningrat. Tapi kita wong awam Pak Bu, bahasa Jawa yang masih baik dan benar masih dipegang pondok pesantren. Tepuk tangan dulu dong. Lare santri nek ngasai kitab niku tesi ngangge bahasa utawi iki iku. Nah, niku penempatan bahasa ingkang sae. Mula maaf nggih, bahasa Jawa niku ana ngoko, kromo inggil. Ngoko niku bahasa sedina-dina kita sedanten. Tapi nek kromo wis rada alus, kromo inggil kuwi alus nemen. Nek go awake dhewek ngoko niku pas. Tapi nek kanggo wong liya minimal kromo inggil. Contoh, maaf ya, rai niku bahasa ngoko. Katone kasar nek ngucap rai. Tapi nek gua awake dhewek nggak kasar. Contoh, raine kula niku nggak kasar, malah tepat niku. Namanya muktadul hal, sesuai penempatan. Kanggo awake dhewek, raine kula nggak kasar, malah tepat. Sing kasar kuwi raimu. Contoh, raine kula kuwi tepat. Wong ngucap kasar raimu kuwi kasar. Mulane nek aring awake dhewek, maring awake dhewek, raine kula niku pas, tapi nek jenengan pasuryane sampean. Pasuryane panjenengan. Lha seniki nggih pun mboten nonton Bu. Lare saged basa kados niku masih ada lare ingkang saged basa sing sae hanya ada di pondok pesantren. Maka silakan putra putrine jenengan kon padha ngaos ngaji ora apa-apa lah Bu. Wong jenengan pun sepuh ora basa karo nyong ora apa-apa. Sebab bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Nek bocah kok ngaji ya Allah, wudu ngerti tata carane, salat ngerti ilmune, minimal bisa bedakna endi sing batalna wudu, endi sing batalna salat. Niku bocah ngaji. Tapi bocah ra ngaji ya boro-boro ngerti ilmune wudu, boro-boro ngerti tata carane salat. Bocah kurang ngaji, nguyu karo ngadeg. Cempet nawi terandu ya boro-boro cewok mau dapat natok rada mending dapat fitnah malah kadang karo diselentiki. Pripun protes maning, hah berarti mumpuni weruh. Saya ini musafir, perjalanan saya di atas 88 km. Namanya orang di dalam perjalanan, saking paham nyurip nang dalan. Mulane lagi protes karo wong lanang-lanang, nek nguyu aja pada sembarangan, ngotor-ngotori mataku.
ngelirik karing jenengan sing baper Mas tentara iya. Kalau ngelirik teng ibune sing baper Mas tentara cie. Aku ya Bu nganti 17 tahun iki durung payu rabi, bukannya ora payu ya sorry hello. Sing ngantri pirang-pirang. Tapi 17 tahun aku durung payu rabi karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Tesi sinau dingin tos pundi dalam. Ya Allah, jadi pada wedi ulih mumpuni. Emang aku penyakot apa? Bukan harapan wedi anak sing aran jaring kok dadi prawan tua iki. Zaman sekarang sudah tidak ada bahasa perawan tua ya, sorry hello. Saya kasih pirsa Bu, nikah kue kecil, sing susah kue ngrumate. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Nembe anak ya jomblo bangga nemen ya Bu ya. Ora urung payu bangga nemen ya ora apa-apa lah, sing penting aja ngarani perawan tua Bu. Yang bojo kok perintah tapi aja karo ngecek. Bojo kok ya bojo. Nyong meru tentara ganteng matane si melek ngarang maning. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Heri uripe berkah. Ora nasi ngamin. Ulangi. Bapak Heri uripe berkah, putra putrine soleh soleha, nginum jamu jamune cengkeh, bojone lemu gelange. Bu tanggane uli nikmat suki, motore PCX anyar, gelange akeh. Seneng apa seneng? Seneng apa seneng? Sing husnudzon, oh gelange akeh nu celengan. Celengan. Si nomor 3 esi 11 wulan, si nomor 2 esi SDMI kelas 1, sing barepe sing disunat esi kelas 5, mesti butuh akeh-akeh nemen. Apa maning esuk nek pan manjing sekolah SMP mesti butuh danane pirang-pirang. Oh gelange celengan. Celengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Uang NU a dadi lalen. Uang NU tansah taat derek dawuh Nabi Muhammad, laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunya akhirat, urip selamat dunya akhirat. Salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sarang-sarang salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Kuat iman lan bertakwa rasulillah,
ala Nabi Muhammad. Bareng disawer monine tambah banter ya Bu ya. Alhamdulillah. Sawer maning dideleng dingin yang kuning nyawer biru. Sekelasen nyawer 50 ya ora pantes. Pamaning ke campuran banser kali tentara. Tepuk tangan dulu dong buat grup rebananya. Yon apa ya? Yon Sipur Slawi. Alhamdulillah. Pak tentara niki mantep derek pengawasan. Makin niki kalau pengapalaken Sabta Marga Pak Kapolsek. Nggih, lamun wonten Pak Kapolsek nggih sederenge lanjut ngaos. Mohon izin Pak Kapolsek, dulu kakak saya itu nyalon polwan, Pak. Pas nyalon polwan, Pak Kiai dan seluruh keluarga niku melarang. Padahal pun daftar niku Bu, tapi nggak boleh jadi polwan soalnya kakak saya laki-laki, Pak. Akhirnya saya Pak yang melanjutkan cita-cita kakak saya. Tapi pas kalau nyalon polwan, wah langsung ditolak teng akademi kepolisian Pak. Yang pertama dhuwure ora nyandak. Wis tekilane wingi mung 1,52 cm Bu. Lajeng yang kedua untune yang pating cerongok nemen. Guyune kok seneng temen. Puas. Sing akhirnya kula kan orangnya nggak putus asa Pak Kapolsek. Pimen ya carane men aku dadi keluarga polisi. Akhirnya kula banting setir mau nyalon polwan, akhirnya kula langsung nyalon dados Bayangkari, istri polisi. Saking ngebete waktu iku aku kepingin dadi istri polisi ya Bu. Aku ki nganti ngapalna sumpahe polisi Bu. Polisi ngene sumpah kae ge. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3, pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Ngundang dewe. Modal. Aku jarene aku krungu-krungu sekang Pak Heri ya Bu ya. Nanggap mumpuni jare modale akeh. Iya, hitung bareng-bareng ya. Panggunge duit, layose duit, lampu kristale, rebanane, backgroundne, sound systeme, shootingane, seneke, mantri sunate, mumpuni. Akeh dhewe. Begini nyuki dhewe. Temenan Pak Heri ya jajal kotak titeni. Mugi-mugi sedekah Pak Heri dinten menika kangge nolak bala narik rezeki nggambeta manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bocah ngaji kelak ngesuk cita-citane dadi TNI, dadi polisi, sah-sah mawon. Sing penting udah punya dasar agama yang kuat. Soale nek ilmu agama pun kuat, miftahul hidayah, kuncinya petunjuk al ilmul nafi'ah, ilmu sing manfaat niku adalah petunjuk urip ning alam dunya niki. Maaf nek wong kok duwe guru ngaji nang pondok pesantren berarti gurune jelas, sanad ngilmune runtut. Ketika gue santri ngesu gede, entah dadi Kapolsek, dadi Daramil, dadi TNI, entah dados lurah, ketika pantu mindak elek, minimal kemutan karo gurune, minimal kemutan karo alma mater pesantrennya, sehingga harapan tumindak awon, tumindak ora apik, akhirnya dadi kemutan karo alma mater. Nek nganti tumindak ora apik, berarti sama saja ngelek-ngelek alma mater pondok pesantrennya, ngelek-ngelek asmane kiai. Mulane kenapa maaf Singapura negara sekutil, tapi kenapa Singapura bisa jadi negara maju? Karena ternyata Singapura wong Cinane wedi nemen karo wong Melayu asli Singapura. Ana sing diwedeni wong urip kudu ana sing diwedeni. Halo,
Halo, berani boleh karena benar, kendel silakan karena bener, tapi wong urip ki kudu ana sing diwedeni, kudu dadi wong sing alim ya kowe wong sing wedi karo Gusti. Cina negara terpadat di dunia. Kenapa Cina masih tetap jadi negara maju? Karena di Cina sekali pejabatnya ketahuan korupsi langsung dihukum mati. Jadi pejabatnya wedi, mulane negara ini maju karena anak sing diwedeni. Nangapa nang Indonesia masih belum bisa jadi negara maju, masih jadi negara berkembang? Karena tang Indonesia langka sing diwedeni. Nyatane pejabat dilantik di bawah kitab suci Al-Quran tetap jadi pejabat korupsi, berarti nang Indonesia Al-Quran ora diwedeni. Niki kita lagi cerita, maaf, koruptor kelas kakap nang masyarakat akeh wong Islam tapi orang lakoni sholat anak padahal ngerti inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat niku ya kewajibane wong mukmin, wis ditentukan waktune subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tapi kenapa akeh wong Islam tetap ora gelem salat? Karena hanya sekedar ngerti, orang ndek ilmune. Nek ngerti ilmune orang mungkin wedi ninggalake, orang mungkin wedi ninggalake salat. Mestine ya wedi gara-gara ngerti ilmune. Mulane kenang apa, walaupun putane jenengan cita-citane dados tentara, pemain sepak bola, cita-citane dados seorang lurah, dados bupati, silakan. Sing penting kon tetap ngaos, kon tetap ngaji. Setuju nggih? Setuju nggih? Bocah kok ngaji, ya Allah. Bali sekang tepeki buka kelawang omah. Assalamualaikum, sing jawab bapane. Haram. Suantene benten Pak, lara untuk sakit waja. Nggih Pak, niki ngapunten, kula nampi amanah saking Mbah Yai menawi sakit gigi, kumur-kumur ngagem banyu anget disampur uyah. Mangke nahan napas kanthi maca bismillah ping 3. Hadiah Fatihah kali Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir Al Jailani kalian para wali. Fa insyaallah nyetrume teng gigi dados mantun. Mangke tak damelaken wedange saniki tak pijati sukune nggih Pak. Lara untune aja sekia. Ini namanya pijat refleksi Pak. Sing dipijat sukune mangke nyetrum teng gigine. Ya jaja ngono pijat bareng mijet rasane enak nemen. Longgone mijete karo solawat. Simone pan lara untu dadi rasida lara untu. Longgone mijete karo solawatan. Enak mboten? Seneng mboten? Beda karo bocah ngaji ya ora urusan bapak lagi lara untu. Ditukona motor, motore muni normal, dit motor esik re. Kreditane bidurung lunas, kenal potis dibobok, tengah hari cementer panas srengenge, bapak lagi lara untu, motor ditarik gasnya sekuate, terus tabrak nalawang. Bapak lagi lara untu, anak ora pengertian, bapaknya orang ngaji, anaknya orang ngaji, bapaknya jengkel bocah, didikane angel, dasar anak set. Na'udzubillahi min. Aku kadangnya melas karo setan Bu. Anake wong bareng nakal jare anak setan. Mulane aku krungu kabar ya, jare ngesuk awal bulan Muharram niku setan arepan pensiun gasi. Saiki setan wis ora duwe harga diri. Setan sudah kehilangan penggawean. Saiki penggaweane menungsa malah direbut karo penggaweane menungsa. Penggaweane setan direbut karo menungsa. Wingi ke nang Serang Banten. Anak-anak mantu demenan karo mertuane. Setan apa ora?
Setan apa ora? Bodoh bae mantu lanang. Wis diwehi prodake kok doyan pabrike. Berarti anak mantune orang ngaji, mertuane dudu muslim. Nek muslimat tuli ngerti, anak mantu lebar wudu senggolan kulit karo mertuane tidak batal wudunya. Kenapa? Mertua haram menikahi anak mantu haram menikahi mertuane. Kok malah mantu demen karo mertuane? Setan apa ora? Setan apa ora? Nek bocah ngaji tuli ngerti, suami istri lebar wudu senggolan kulit tetep batal wudune. Kenapa? Kan suami istri bisa halal nikah karena berbeda mahram. Walaupun nikah sah menurut agama dan pemerintah, tetap suami istri senggolan kulit lebar wudune dadi bat. Lo kita niki derek madhabnya Imam Syafi'i. Kecuali jenengan mau ikut madhabnya Imam Maliki boleh. Sewaktu-waktu kita yang di Indonesia ikut madhab Imam Syafi'i, nek lagi darurat bisa akan derek madhabnya Imam Maliki. Ketika sedang apa? Umroh utawi haji. Biasa nih bonek tawaf niku kan mengelilingi Ka'bah 7 kali, dimulai dari Hajar Aswad dan diakhiri di Hajar Aswad pula. Ngene muter berlawanan dengan arah jarum jam. Kuwi mubeng kabeh. Salah satu syaratnya anggone nglakoni tawaf nggih niku adalah suci dari hadas kecil dan hadas besar. Ihrami sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Barang pan mlaku ngene lemes nemen rasane ya. Keringate teleweran. Dalam minum, insyaallah nginum mangke bar magrib, Mbah. Nggih, niki kan bulane Zulhijjah tanggal 2 Selasa wingi tanggal 1 seneki tanggal 2. Syukur jenengan harapan puasa pitung dina mangga, harapan puasa rong dina netok hari tarwiyah karo Arafah silakan. Sing kuat sangang dina yayu bareng-bareng insya Allah. Sing harapan ora puasa babar blas ya ora apa-apa, silakan tahun ngarep. Nggih leres Mbak Putri jawab, moga-moga diparing waras selamat tekan tahun ngarep. Amin Allahumma. Matur nuwun Mbah Sartina. Munentonga gawe adem, siwone lemes dadi semangat maning. Terima kasih. Mau pagi kula ngisi pengajian saking pundi ya kelalen. Aya Kaliwadas niku Bumi Ayu. Saking Bumi Ayu Brebes pindah mriki. Saking mriki mangke teng Cirebon. Ya alhamdulillah lemes tapi kan amplope akeh. Guyonan Bu, kula guyonan kali panjenengan to. Tujune niki wong lanang ora pati akeh. Lesen nek ngaji caket karo ibu-ibu kados niki alhamdulillah. Mangke niki lagi ngaji masalah madhab Imam Syafi'i nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kita nderek madhabnya Imam Syafi'i. Lanang wadon dudu mahrome, senggolan kulit, pakai atau tidak pakai syahwat batal wudunya. Betul? Leres. Tapi ngesuk ketika lagi umroh, amin Allahumma. Ketika lagi haji, amin Allahumma. Suami istri tawaf bareng, ngomong tawaf kanthi muncrat ibu ya Allah. Tenang ke muncrate wong puasa. Tenang niki nggone puasa insyaallah pun divaksin, tenang Bu. Ketika lagi tawaf kan suami istri kepingin gandengan. Mbok nganti sing wadon ketriwal. What is a ketriwal? Ketriwal is a kesingsal, you know? You know kesingsal? Ilang cara Cilacap kesingsal, ketriwal. Sami mbok nganti sing wadon ketriwal, akhirnya sang suami gandeng bojone nek senggolan kulit derek madhabnya Imam Syafi'i kan batal wudune Bu. Betul? Leres.
Maka besok ketika lagi tawaf, suami istri pan gandengan tangan, kita sementara karena darurat ikut madhabnya Imam Maliki. Napa niku madhabnya Imam Maliki? Lanang wadon tutu makrome senggolan kulit kalau nggak pakai syahwat tidak batal wudunya. Teng Indonesia seniki jenengan mau ikut madhabnya Imam Maliki boleh. Tapi wudune Imam Maliki mandan angel. Kenapa? Karena gone batala rada enteng. Ya kenek gone batala karo syahwat lah nembe batal wudune. Lah wudune Imam Maliki rada ekstrim. Contoh, nek kita nderek madhabnya Imam Syafi'i, nelesi sirah ketika wudu, asal rambut ngarep atau rambut burim pun teles, nikum pun sah wudunya. Betul? Tapi nek derek madhabnya Imam Maliki, nelesi sirah ketika wudu niku serambut-rambutnya sirah kudu teles kabeh. Dados banyu mantul sekang padasan, sirai rada diputer kayak gitu. Kalau dikupyak mari ngarep rambutnya kayak gitu. Kenapa wudune angel? Karena nggone batala rada kepenak. Ya gue nek sanggolan lanang wadon tutu makrome kalau pakai syahwat nembe batal wudunya. Tapi kalau nggak pakai syahwat maka nggak batal wudunya. Ngaten niku. Lah kenapa kok kita pakai madhab Imam Syafi'i lanang wadon tutu makrome sanggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat tetap batal wudunya? Karena Imam Syafi'i ngendikaken teng kitab manakibnya geniku az-zahru dalatal alal batin. Saya ulang, az-zahru dalatal alal batin. Perilaku niku menggambarkan isi jroning ati. Lah jroning ati sapa sing ngarti? Contoh, Pak Heri saking senenge ngundang Mumpuni, mau ketemu ngajak salaman. Mumpuni nyangkan pan bayari kowe. Yang pingin salaman. Lah mengko aku batal wudu nih, gampang wudu maning. Batal wudu kan ora dosa. Sing penting mengko wudu maning. Ke tangane nyong wis tak seladangna ke. Dalile Pak Heri idkhalus surur. Ngelegak nati tangannya tos ladana kok ora ditampani. Akhirnya aku manut wong sing pan bajari kan Pak Heri. Umpamane niki gambaran. Bareng kula salaman, ternyata Pak Heri nggone salaman setrume rada gede. Umpama setrume rada gede nganti rasa griming-griming, keranyas-keranyas nganti geremet-geremet rasane. Nganti tekan bengi Pak Heri mboten saged sare. Kempi-kempi Mumpuni. Budini protes, "Pak, mesti mau salaman karo Mumpuni setrume rada gede ya?" Pak Heri ngucap, "Ora-ora." Lesane ngucap ora, tapi jroning ati sapa sing ngarti. Betul? Betul? Inilah dasar kenapa kita ikut madhabnya Imam Syafi'i. Lanang wadon senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat tetap batal wudunya. Mulane ini untuk saling menjaga sampai anak-anak kita masih gini, masih kecil, betul-betul dijaga oleh syariat Islam. Tapi sekedap lotak niliki jam dingin. Jam pinten? Jam pinten? Setengah papat. Ya Allah. Kula wau minggah jam loro rawi 10 menit. Iki jam setengah papat, Bu. Ngajine mau pragat jam pira mau ya? Jam 5. Berarti salat asar setengah 6. Berarti anu wong Pak ngiritan nek dhuwur keasaran asar ke magriben. Ya enggak masalah sih. Kula mau matur karo Budini, kula mangke ngajine sing gasik nggih. Lah kok Budini takon iki, gasik-gasik karepane ngendi iki kuwi? Tak jawab nang nyong, nggih mboten ting pundi-pundi Budini, ngaos tenggene hajate jenengan. Nek ngajine kesore nang apa? Aku kan bocah. Arane bocah, ngaji kesoren ki bahaya. Apa maning mau bengi kurang turu. Nek bengi kurang turu kan awane rewel, Bu.
Mulane sadurunge rewel maupun kesepakatan pun perjanjian kali panjenenganipun Pak Heri supados kula niki nggene ngaji mulai radi kasih. Alhamdulillah sesuai dengan kesepakatan kula minggat jam kalih wau niki sampun jam setengah sekawan karena memang kita membawa nama baik NU Bu. Ada NU teng pundak kita, ada NU teng lengene kula panjenengan sedaya, dados niki tetap harus disiplin. Mulane kenapa nek pengajian kula senenge nyuwune munggah sing gasik mawon. Nek ngajine gasik, ngajine suwe ora mangan wektu. Tetap esi kebagian waktu salat asar. Betul? Betul. Sekedap jangan keburu kondur, ada informasi dari Pak Heri. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Delang ibu neng gendong putane karo nyedot es rasanya seger nemen. Mboten napa-napa niki lah ujane wong lagi puasa. Ceramah sedina ping 3 be angob. Meskipun ceramah maning. Alhamdulillah pangestunipun nggih. Wau Pak Lurah ngendika, memang beliau Pak Heri ngundang kula niku nunggunya 1 tahun lebih alhamdulillah. Nganti hampir rolas wulan. Meteng nganti babaran nganti meteng maning kowe bocah. Kenapa ngundang kula kok nunggune dangu? Karena memang nek mboten pandemi corona, kita niku normal-normal saja. Paling nunggu ya namung 8 wulan lah begitu Bu. Tapi karena pandemi corona akhirnya memang jadwal sudah tahun 2024 kita sudah nggak ada jadwal malih. Terus kita masuknya tahun 2025 akhir. Nanti wingi wonten kancane kula, kanca kampus ngundang kula ternyata kebagian tahun 2026. Jajal pimen harapan payu rabi Bu. Mulai 2006 liku wis di-booking nyong. Ya alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul. Mumpuni laris jamai kumpul. Amin Allahumma. Sakjane tesi kepingin kata sangat kula cerita sak warnane masalah pendidikan anak. Wong kula niki nggih seorang anak. Saya punya hak kepada orang tua dan orang tua wajib memberikan kewajibannya kepada seorang anak. Inilah kami Pak Heri Budini. Saya minta tepuk tangan dulu dong atas semua dari sodako Pak Heri Budini dinten menika. Mudah-mudahan Pak Heri Budini dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, paringi putra-putri solih solihah, paringi mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Adik kula panjenenganipun Ananda Atsal Albara karena sampun dipun khitani dados laring kang soleh, laring kang qurrata ayun, min ahlil ilmi, min ahli taqwa, dados laring kang berguna muging agama manusia bangsa. Kita semua dipun paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari wabah musibah, masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengarumin samangke doa badhe dipun imami Romo Kiai. Karena kula mboten wantun mimpin doa. Yang pertama saya seorang santri, saya bukan ning kula sanes putri seorang kiai dados belum boleh untuk mimpin doa. Kecuali nek wis payu rabi lah ulih mimpin doa. Dados memang kula dereng paringi jasa saking kiai kula mimpin doa. Samangke monggo doa dipun imami Romo Kiai sumangga. Pak Kepala Desa terima kasih telah derek rawuh pengawasan dinten menika. Pak Heri sebagai Sohibul Bait matur manul sangat dan keluarga besar saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Balapulang, Pak Kapolsek Pandaramil, keluarga besar saking Yon Zipur 4 sudah mengayu bahagia dengan pengajian hari ini. Sapi bari doa mudah-mudahan kita pulang dengan tidak ada halangan satu apa, bisa bertemu lagi di lain majelis. Allahumma. Setelah panjang papunten monggo doa dipun imami kali Pak Kiai. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami Romo Kiai semoga sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Kalau kembretek ning dhuwur Ustazah mumpuni ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم على هذه النية وعلى كل نية صالحة لذات الله وبشفاعة رسول الله وكرامة شيخ عبد القادر ولي الله ولإجابة المسؤول شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا الله. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan bi'adati kulli da'in wa dawa wa salatan tuballighuna wa alatana ziyaratal haramain li adai faridatain nusukin wa ziyarati qabri nabiyyika Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi yusrin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil marab. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afiyah wal mu'afata da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma kfina bi halalika an haramika wa ahnina bi fadlika man siwak. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal hina. Allahumma barik lana fi umurina wa auladina wa arzaqna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiba wa waladan shalihan. Allahumma ja'alna waladal mahtun bismi salal bara bin harisis tuan ijah ya Allah waladan shalihan min ahli ilmi wa ahli khairi wa ahli tuqa wa ahli quran wa ahli salati wa ahli ibadah wa ahli birri wa akhlaqil karimah waj'alna wa iyyahu ya Allah min zumrati ibadika sholihin wal muslihin. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat innaka ghafurun ghafur. Allahumma ja'al majlisina hadza ya Allah majlisan mubaraka wa tafarraqna ya Allah min ba'dihi tafarraqan ma'sumah. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa shafaitah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid din wa dunya wal akhirah illa qadaitah wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma yassir lana umurana umur ad-din wad dunya wal akhirah wa ahtim lana bil iman wa ahtim lana bil islam wa ahtim lana bil ihsan wa ahtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qinal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jawadul halim wa anta ni'mal mu'in bil qabul wa ila hadratir rasul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Dengan berakhirnya